kali urang kalau kono. Ya nyemplung toh. Lah nek kalian golek iwak yo kadek
Haji. Kayak gua mau Jumat. Wah. Orang nyemplung kali. Banyune bening banget deh. Wedan. Sik, ora anu iki kedong jero iki. Awas, wah. Ketok ana gambare, gambarmu kuwi. Oh, sing lor dhewe malah gambar munyuk kae. Sombong sing dipangan ora ana kok arep ditokke. Oh, ala wong kaliren kowe kok. Iki melemu isine angin trigis. Ya nyemplung, ya nyemplung. Ose nyemplung ya alam-alam. Wong jenenge golek iwak iki kecekel iwake ning aja butek bangune. Kuwi pepat. Ketua. Ketua iki kok nesu. Kadang-kadang nang kowe juri basi wis ora apa-apa. Iki sak durunge dicemplungi, digoleki, digogoki wae, atak nggo adus dhisik. Wis. Nek dheki adus diadang iso wae. Apa? Ha iki dangkale mesti kaya jenuh. Lanjutnya banter banyune, wah aku dia nyemplung di kuih kena ditembangnya popok beruk keli kuih eh sini apa tadi? Ini bajunya milih rana tau awas, awas! Lekinting udah dua-dua kakak isu wain kena enak udah dua jengah lah cincing wong sing konsisten iki kowe. Piye? Klambine jarike tekel kenting sak kempole ya tekel. Iki jenenge kempol ngebel becak. Teng klimping. Dan tua goblok. Awak kali ini ngelakuin rono kok Malah
kalah idul. Banyu lumpuh, yeah. Entute saya mampu.